Tulungagung kelas D juara 1 Mas. Kontes di Tulungagung kelas D juara 1. Bapakane iki lho bolo. Iki lho bolo. Pala merah, pala merah iki barangnya nang kene iki bapakane. Untuk tarif ya, tarif RR sendiri di sini sama Mas. 1.000 iki Mas ya. Induk antar sini 2 kali cus. 2 kali cus, 2 ekor niki. Jantane Mas Dolos sing di jasa pajak iki sampele cetakane iki. Iki sing ki anak apa Mas? Anak medeni. Wah, anak Prabu iki. Nah, jantan kae. Lentur. Heeh. Oke, tema selanjutnya Bolo ya. Tema selanjutnya hari ini kita kupas tuntas lagi. Iki jasa perkawinan kambing. Iki lho ya. Di Pangeran Jolos Farm. Seperti biasa untuk pejantane Mas Jolos, udah maskot Mas yo. Maskot kok geden Mas yo. Golek maskot iki cak kok gede Mas Jolos ya. Wis pejantan ngono Mas Jolos ya. Yo. Iki anu lho ya, seperti biasa untuk jasa perkawinan kambing. Di sini kita ready kan ada 4 seperti biasa. Nomor 1 ini lodra iki lho ya. Iki lodra iki rada anu Mas ya, trouble apa gatel Mas ya? Gatel iki lho tapi tetap siap untuk melayani jasa pencetak jerabangmu iki lho ya iki. Nah, iki cuma apa jenenge iki gatel iki lho nang iki lho. Mungkin karena apa Mas ya? Terlalu anu Mas ya apa? Comboran Mas. Comborane kebanteran ngono Mas ya? Iki kaya nyemplos-nyemplos putih. Iya, heeh. Karo wong kaya mirip. Iki sing lodra, heeh, betul sekali ya. Iki beda. Iki materi jasa perkawinan kambing nomor 1 iki lodra iki. Iki jasa disepil untuk konsep pakan jantan-jantane Mas Jolos. Mas iki wingi tarife piro Mas Jolos? Khusus lodra niki 200 Mas. Khusus untuk lodra iki soalnya di sini sangat laris sekali. Alhamdulillah Mas yo. Alhamdulillah untuk jasa kawin di Madiun iki lho ya. Iki tarife 200 iki lodra. Soal iki yo sing nang kandang kene pernah ngetokne cetakan Mas ning kandang kene Mas. Mati ya Mas. Mati. Jane mirip iki ta. Oh, heeh, mati Mas yo. Wis ora apa-apa lah orang rezeki Mas Jolos ya. Iki kondisi malih bulanan Mas. Isi kali ini oh berarti tak sepil sing temang Mas ya. Tak sepil temang. Di jasa pajak nomor 1 ini kita buka tarif biasa, tarif normal 200. Kuwi garansi berapa Mas? Boten Mas. Boten. Pirang selipan? 2 kali. 2 kali cus. 2 kali cus 200 iki speke sing iki. Oke. Tapi kan misale boten dadi gorene dikurangi 50. Tinggal 150. Sudah kawin dari sini. Heeh. Pertama 200. Tarifnya 200. Nggih. Dadi digorene 150. Lek ora dadi digorene tetep bayar 150. Nah, wis saiki blak-blakan penak Mas yo, blak-blakan. Ketika ora dadine gorene wis 100 mawon. Berarti wae saya turun 50 berarti pertama 200. Mas wedhus ora dadi. Gorene neh. Bayar Mas 150. Ping 3 ora dadi 100. Nah, ngono Mas yo. Nah, terus lek nitip Mas piye? Konsepnya lek nitip di sini. Per hari 10.000 Mas. Untuk biaya perawatan Mas iki maksudnya nggih, biaya nggih pakane. Soale ning kene iki lek titip lur ya, titip iki sing jelas kan yo makani to lur ki. Pakan kan yo ning kene jelas ya sing tuku, apa sing tuku iki. Ya Mas yo, iki sing tuku iki, rezeki yang arep ning alas lur. Jadi ijo lengi biaya perawatan di sini. 10.000 satu hari. Ngono Mas yo? Nggih, Mas. Nah, iki sudah kita buka. Pokoknya di sini sangat belak-belakan Mas Jolos ya. Nggih, Mas. Kaya buka rego wedhus yo belak-belakan ning kata Japri. Ya Mas yo. Biaya kawine double nek nitip. Biaya kawine double. Maksudnya? Kawine nggih langsung kula double. Oh, ngoten. Oke, heeh. Terus kemarin anu lho Mas, iki yo banyak iki pertanyaan-pertanyaan Mas yo. Di tempatnya Mas Jolos iku lek pomo pengen jasa ijlik iki Mas. Iki lek areal kemarin itu dari Sragen Mas yo. Nggih. Songo Sragen enek, songo Grobogan enek piye Mas sampeyan Mas? Konsepe ngono rono Mas. Nah, toh yo mending dititipne ekspedisi mawon. Oh, ngoten. Nggih. Nek mengke dititipne mriki. Sire pirang dinten engko bare di ekspedisi. Oh, ngoten Mas. Berarti untuk biaya perawatan tetap sama 10.000 Mas ya. Di sini dengan batas pembayaran penak. Oke. Cuma merui jasa kawin kali biaya perawatan. Ini untuk wilayah luar Madiun, Jawa Tengah Mas yo. Tetap melayani nggih Mas yo untuk wilayah luar Madiun intine yo Jawa Tengah Mas yo. Kalau induk antar ke sini biayane
sampai milih dhewe iki sing 200 ya Mas iki sing 100-an eneng. Heeh. Dadine sampean iki nglayani uga wilayah Madiun tok Mas ya. Sampai ke luar Madiun. Lek untuk anu Mas, kalau untuk wilayah lokalan ojek kae. Mas Heri, oke ya. Iki materi jasa icrik nomor 1, nomor 2 iki tak sepine. Bapake niki. Nah iki oh iya Mas ya iki anake iki mungkin ya RR Mas ya. Iki anak RR lho iki. Iki Gedine padha. iki aku ya arep bahas iki lho ya. Iki di tempatnya Mas Aprin ya, lur ya. Di tempatnya Mas Aprin iki juga keluar anakan jerabang Mas yo. Kemarin kalau nggak salah waktu kontes di mana Mas? Tulungagung kelas D juara 1 Mas. Kontes di Tulungagung kelas D juara 1. Bapakane iki lho bolo. Iki lho bolo. Palamera. Palamera kemarin. Heeh, iki barangnya nang kene iki bapakane. Untuk tarif ya, tarif RR sendiri di sini sama Mas. 1.000 iki Mas ya. Induk antar sini 2 kali cus. 2 kali cus tidak bergaransi. Nah, terus saiki lek bayar 100 terus sing ora dadi piye Mas bayarin nene bayare? Tetep bayar. 100. Ya, tetep bayar 100 ya. Garansi. Heeh, mboten. Mboten garansi. Mboten garansi nggih. Oke, iki ora garansi lho, iki lho ya iki 100.000. Khusus niki wajib dirai maksimal. Soalnya nek mboten dirai niki mboten purun. Angel. Oh, betul. Sedina iki mboten purun. Oke, siap. Nek sing dua niki siap. Iki sing RR lho ya, iki sing pernah ngetokne nanggone Mas Aprin iki juara 1 kelas D kontes di Tulungagung iki bapakne iki. Terus geser sing pejantan nomor 3 iki seperti biasa iki Sang Prabu. Iki dawuh iki jere lur ya iki dawuh iki tak sepele iki. Iki pernah iki lur ngetokne barang-barang sing rada jos iki Mas jelas ya. Nah iki lur ya iki niki mau kan ada 2 anak ya. Oh iya sini kono mau Mas ya. Heeh iki sing Prabu lur ya. Sampai saat ini umurnya piro Mas jelas iki? Niki RR kali niki sami kurang lebih Mas 4 tahun. 4 tahunan Mas ya. Heeh iki tarifnya berapa iki Mas jelas? 100 Mas. 100.000 tetep sama. Oh gak diunggahne Mas ya. Iki lur ya. Stabil ning wonten mawon dadi tani-tani tetep wani ngawekne Mas. Oke, iki lur ya iki Prabu iki. Terus iki sing jasa nomor 4 CBR Mas. CBR iki lur ya CBR iki. Setane nang kene iki sok Mas yo. Pun CBR iki yo. kathah. Oke, wah iki mundak jombo Mas yo iki. Jumbo Mas. Wah, iki maneh enak iki lur ya. Iki nek Jawa Randu nek kebanyakan kan jare iki. Masa Mas? Berarti lek pomo enek pasien Jawa Randu njaluk malah milih iki. Alasannya apa Mas lho iki lur ya? Badannya tinggi, besar, bulat Mas. Oh, iki lur ya. Daging Jawa Jawa. Daging iki tak konten bukan kita jual Mas ya. Kita hanya iklan jasa perkawinan kambing di wilayah Madiun lur ya. Dengan tarif sangat terjangkau. Yo mulai 200 seneng 100.000 iki lur ya iki. Oke, tak kira lek lanang ki mau Mas. Deng, nah niki sing ngomongne wae. Heeh. Iki ketoke positif Mas. Positif Mas yo. Ketoke lho. Iki pedagangan. Sing aku niku. Oh iya ya. Oke. Yes, iki sementara yang kita review yang kita review tema terakhir ini adalah jasa perkawinan kambing di tempatnya Mas Jolos Farm. Tarif seperti biasa masih Lodra 200, RR 100, Prabu 100, CBR 100.000. Sing iki lek pemoro dadi ngawini 2 kali bayar 150. Ting telu ora dadi bayar 100. Oke lho ya. Engko pokoknya sampean pengen anu lho ya, pengen ngawini rene ora iso ngirim ojeke ready ya Mas Heri lur ya kae. Kae yo peternak lur kae wis ya api-api kae lur. Nah sampun Mas, jelas nggih? Nggih Mas. Sampun iki wayahe makan. Nggih. Aman wayahe makan to iki? Oke. Balik nek kae barang kok ya. Oke, Sip. Ya sik jam 3. Iya jam 3 bae. Ngapa sugeng telepon? Hah? Sugeng telepon ya apa ya? Sugeng ugi. Alah. Kibel ya kita sudah sepil semua gitu ya. Sudah kita sepil semua untuk jasa pacek kambing lur ya di tempat yang Mas Jolos. Ada 4 lur ya, 4 pejantan siapan untuk jasa pacekan. Nah iki anak-anakane Mas Jolos ya. Iki anu lur. 2 ekor niki. Jantane Mas Jolos sing di jasa pacek iki
sampele cetakan iki sing iki anak apa Mas? Anak bedhus iki. Wah, anak Prabu. Entur, Heeh, niki. lipat wardalan. Heeh. Pokoke golek minat Japriyoe nomore Mas Jolos. Iki sing tak nggih tema jasa pajak karo cetakane. Nah iki. Iki anak sindine iki. Iki anak Prabu ya? Ya anak Prabu dua. Iki anak Prabu. Iki anak RR. Iki anak RR, iki anak RR sing tarife 100.000. Ngotone barang iki lho. Wah, iki lho lho. Nah, Jan. Nah iki. Sip. Pun aman tak sepil kabeh. Dan di sini juga meredikan kambing bakalan-bakalan lur ya, mulai di angka umuran 3 bulan Mas yo. 2 bulan, 3 bulan yo ready kabeh anak-anakane jantane Mas Jolos. Nah, sip. Nah ini lur, ini ada 2 bakalan kambing jantan ini lur ya. Ini di kandangnya Mas Jolos, yang ini anak dari pejantan RR lur ya, kepala hitam, ini umurnya 3 di 4 bulanan lur ya. Dan yang satu nih speknya kepala merah lur, ini anak Prabu jantan Raja Pacek tarif penyatusan, keluarkan ini lur bakalan superan lur ya, ini calon pejantan lur. Jika minat nanti langsung saja nanti hubungi di nomor telepon Jolos Farm lur ya. Nanti tak kasihkan di layar video lur ya. Nah ini spek idaman lur, ini lur umur 2 bulanan lur ya, jantan ini lur ya. Nah dan ini ada lagi lur, ini 2 bakalan lur ya, calon indukan lur, spek warna kepala merah lur ya. Betina lur iki umure 4 bulan lur ya. Ini jika minat mau langsung digaskan saja gini lur ya. Nah ini betina kepala coklat lur atau kepala merah. Ini anak pejantane Mas Jolos yang dikasih nama Sabar ya. Tapi sayang lur, untuk pejantane ini sudah meninggal ini lur ya. Jadi ini ninggali iki lur ya, ninggali loro iki lur pokoke. Nah iki sing siji lur. Di sini ada calon indukan lur, ada 2 ekor iki. Monggo langsung digaskan saja jika minat. Nah ini ada 1 lagi lur, ini 1 induk lur, keluar kembar ini lur ya. Nah ini umur sama lur, 1 induk lur ya ini. Nanti untuk tanya-tanya harga langsung japri saja lur ya ini. Untuk lokasi Jolos Farm lur ya, di Kecamatan Geger lur, Desa Borokan, Bali Jurang, Kabupaten Madiun, Jawa Timur lur ya ini. Monggo langsung dicek lur, dicermati sendiri untuk spek daun telinga lur ya, postur, pasung lur ya. Nah wis sitok wis nyolot lur ya. Nah lokasi di Jolos Farm lur ya ini. Ini kalau pengen tanya-tanya jantannya ini Sabar lur ya ini, tetapi untuk Sabarnya sudah meninggal karena penyakit pilek lur ya. Ih, ninggali loro iki lur ya. Pon Mas, telepone. Telepone. Ora brian Mas jenis Mas. Iki buka ki ndak sireng iki. Tapi ora nemen-nemen Mas iki lur. Bisa pakai tingkat. Karo iki wis aman. Urung. Gong tak tutup. Oke lur ya, video hari ini kita masih berada di Pangeran Jolos Farm lur ya. Hari ini kita sepil-sepil jasa pacekan lur ya, ki pejantan di Pangeran Jolos Farm ada 4 lur ya, ada 4. Tarife mulai 100 ki 200 kg lur ya. Nah, ini 100 2 kali cus ya Mas ya. 2 kali cus, ini sama Prabu ya sama 2 kali cus. Untuk alamat lur ya, untuk alamat mungkin yang belum tahu alamatnya Mas Jolos untuk jasa pajak kambing lur ya. Kecamatan Geger, Kabupaten Madiun lur ya. Desane Glorokan Mas ya. Desa Glorokan, Bali Jurang. Nanti untuk nomor telepon apabila jenengan semua kalau mau mengawinkan kambingnya, nanti bisa langsung saja hubungi di nomor telepon di layar video lur ya. Pojok kiri bawah. Nah, ini lur ya, ini nomor telepon ini lur ya. Nah, ini ada 4 pejantan. Dan cetakannya pun sudah ready di sini. Ada sampel gitu ya. Nah, ini sampelnya. Ki anak Prabu, kayak anak Prabu, kayak lagi anak RR sing kepala hitam. Nah, anak-anaknya kayak bolo ya. Ini.
Mungkin seperti itu lur ya, ada kurang dan lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, salam arit, salam semangat, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.